Lah kuwi lho, nggih. Pundi? Nggih niku ingkang nembe mlampah kali kukur-kukur niku. Nah, nggih. Bayu. Ayo. Semono gedene goleki angel men. Tuas aku golek isik langsing. Lah iya toh. Iya, iya. Dik. Niki seniman niki. Oh, nggih seniman. Nggih, nggih. Sehat-sehat ya, Dik. Ya Allah, nek masuk angin ki lho dikuki lah ngeroki no tangane teol gegere ombone ra ilok-ilok. Niku sak omah lemu kabeh kok. Lah nggih to, Mas. Nggih, Mbak Yune ya lemu urung bapake. Wah kaya Kumbakarna kok. Bayu. Ah nggih. Kuwi Ah katok. nggih. Ah nggih. Masya Allah. Nggih. Nggih ngastomik sih. Katoke kena nggo rompi. Ah iya ta, nggih. Go wedene ger. Biasa. Apa nganggo iki, Mas? Nggih. Pun mungel, nggih. Pun. Nggih. Namane lengkap sinten jenengan? Nama lengkap. Nama lengkap kula Badrika Aryaguna. Nah, Badrika Aryaguna. badekan apa? Ora genah kok. Badrika Aryaguna. Oh, Aryaguna. Celukane napa? Arya. Sampeyan awake kok iso semono apa dagangane mbokmu kok tene dhewe? Nggih mboten to, Pak. Mboten. Ah iya iso semono lek makmur lek subur ngono. Biasane wong lek lemu kaya ngono telaline malah cilik. Nggih. Ketara guyuhi tenan mesti. Arep nembang napa, Mas Arya? Nyanyi apa? Lali kok. Ngangge mic. Katresnan sejati. Katresnan sejati. Oh, katresnan. Karo sapa? Karo Dek Winong. Wah, dilirik isane. Ki lenong arep entuk tanggaku kowe ketoke. Wah, Manut mawon, Pak. manut mawon. Manut mawon lho Pak meling kek ndingi. Mangke anak kula pengen duet kali Winong ngono. Waduh. Pak endi to Pak Agus? Nggih. Nanti Pak Agus. Bapake teng mriko. Niki Pakmu ya dodol ki mau. Oh, lah. Kaya kebangetan wong kampunge duwe gawe kaya dodol. Kaya golek duwe ae Pak Agus iki. Nggih. Sekolahe teng pundi? SMKI. SMKI. Jurusan apa? Tata Boga. Mboten. Lah apa? Karawitan. Karawitan. Oh, alah ya Karawitan nggih. Yen nang padha karo awakmu yen lak Karawitan ta SMKI. Ayo. Berawal dari SMKI akhirnya lanjut ke Rabi. Ayo. Saya penataan, Pak. Lah iya nata iki awake ge rada cilik ngono lho. Ayo. Karo Mas Arya. Ayo kono, menyat kono. Ayo nggih. Ning ketok ya serasi, Nduk. Ayo, serasi. Mas Arya ya gede, Winong ya awake ya isi kaya ngono. Iso bagbuk-bagbuk iki malah kok. Ayo. Ya, nggih. Nggih. Iya, ini saja, tidak apa-apa. Nggih, salaman sik karo Mas Arya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah. Ya Arya tak omongi. Lek wong lanang iki sing gagah suarane sing gedhe. Siap, nggih. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ayo. Takoni nang. Mas Arya ini hobinya apa? Kula habine napa nggih mboten ngertos. Muntal. Dahar ayo. Kelas berapa Mas Arya ini? Kelas kalih. Oh, kelas 2. Ini calon-calon. Kenapa ing atase ibuke ngasta teng kelurahan Mojosongo, Pak Ain niku ngasta anggene dodolan kok jenengan ning SMKI jurusan Karawitan. Apa dasare? Mboten ngertos. Kula remen mawon. Remen. Nggih remen sami. Oh, sebabe remen apa kok iso remen? Nggih mboten ngertos. Mboten ngertos. Nggih. Masa? Tenan ya? Nggih, Pak. Nggih. Umure pira ta sampean saiki? Kula niki 16. 16 Lucu nggih. banget. Nggih. Saiki umume iki ngene, cah lanang entuk sing luwih tuwek ngono kuwi. Ngoten, Ora Pak. apa-apa. Aku mbiyen karo Bekasi ya tuwek Bekasi ra apa-apa. Mboten ngoten niku jenengan tok. Nggih. Lah iya, nanti aku kayak tantenya loh, Pak. Ayo, tante girang. Ayo. Ayo. Sumuk to ya Arya, sumuk. Ayo. Sumuk banget ya, ayo. Seladen sik kon nembang ya. Apa lagune? Katresnan sejati. Nggih. Santai aja megangin mic, santai aja nggak usah gemeter gitu loh. Anu, Mas ngangge niki mawon penak ketok. Nggih. Ya, susu kok ngantek papat iki kene barang. Sanes. Sanes nih. Iki apa iki? Niki napa nggih? Nah,
Aja tersinggung lho, Nduk. Napa? Lah gede iki. Ayo iki. Bapake niku tau tak banyoli guyu sprene sik kelingan. Pripun? Bapake lak lemu Pak Gus iki. Wetenge lak gedhe. Pak kula iso mbedhek, weteng jenengan gedhe, jero isine mesti gajah muni ngono. Kok gajah Pak Dalang? Nggih. Buktine napa? Lah kuwi enek telalene. Arya. Terima kasih. Kondang Mas iki. Gawe Arya, kaos Mas bar ya. iki. Iya, terima kasih. Bar iki gawe kaos saloro. Apa, Pak? WA lover. Winong Arya. Gambare bulus ya. Ya, jare Pakmu sampean iki mbiyen seneng dandan Bagong, ha to? Boten. Alah, aja ngapusi lho karo Dalang ngapusi dosa lho. Boten bapak niku wah aduh. Jare Pakmu dadi Semar terus sampean dadi Bagonge ngono. Niku namung Oh, toh. pas SD niku. Pas SD. Ning tau to? Ayo, mlakune Bagong piye jajal? Ampun Pak. Nyapa? Bro mengke. Lek ora gelem ora tak tukoni warunge Pakmu kok. Ayo. Waduh. Ayo, mlakune Bagong piye? Pripun para warga masyarakat Celep setuju nggih mlakune Bagong nggih? Ayo, iki seniman tanjake ora. Aku lek jajanine Pakmu larang marai dadi. Pak, tolong to Pak. Teh anget loro karo usus telu 50. Pak Agus kok ya ning suasanane apik, view-ne lak sawah ya. Dadi kok nggenemu nyawang sanggar apa studio Madangkara iki ketok. Wah, kayak Pak Gendut lagi mengerahkan wadya balane ngono ketok. Mergo hak milik pancen studio ngene Pak Cahyo ning hak guna iki Pak Gendut. Ayo ngono. Ngono ngerti. Ya, saya jogete Bagong sik. Ya. Coba Dikendangi, Mas, dikendangi, Mas. tak det entak dulu ku tak det entak. Sik, yo srepek songo Mas. Songo. Ayo coba. Saged lho Pak. Ayo. Inggih, den kula dherekaken Gus. Ayo Kang. Nah. Lah, ya. Hup. Wis, iki tak usulne ning panitia. Tahun ngarep bersih desa Wayangan, sampean dandan Bagong. Lek ora gelem warungmu tak rubuhne. Ayo, piye? Milih ndi? Ayo. Ayo. Manut mawon. Manut wae. Manut wae. Kowe ngerti ra sekarang Bagong sing ngene? Tung tak tung det ngene lho ya. Tung tak tung det tak kuntak tung tak kuntak tung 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 tung. Tung tak. Lah iki sing Bagong tenan iki. Ya iki. Ya iki. Iki Bagong iki. Tung tak tung det tak kuntak tung tak tak tung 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 tung. Ayo. Ya. Heh? Pripun niku Pak? Ya pokoke oleh rono, madhep rono tung tak tung tak kuntak tung tak kuntak tung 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 tung. Nah, wes. Ayo, men saya semangat Bu, ayo mak-mak dikeploki ya luar biasa iki. Ayo, Apik iki. Ayo, nggih, siap? Insyaallah. Insyaallah mikir dekek sik. Ayo. Wis duwe mic dhewe tak nggo mic. Ayo. Ayo, siap. Wae ya, tung tak tung det tak kuntak. Ya ngono. Tak kendangi kecangkem sik, Oh iya. 3 4 tung tak Sik ngene. Wetengmu lak gedhi. Tung tak tung det tak kuntak tung tak kuntak deng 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 deng. Ngono. Ngono. Ya, siap? Ya, yuk. Ya Pak Heru. 1 2 3. Nah, tung tak ping telu. Nah, tung tak tung. Apa tangan? Wis Celep Kidul duwe dagelan. Lek Gur Bagong Glontor iki kalah karo iki. Pripun ngateni Mbak Gaden? Prestasi to iki? Sip. Apik. Mang olah pripun ben saya apik mang paringi dawuh. Aku malah tanggung. Sombe nek didhawuhi karo Mas Cahyo. Iki rodok dicilikke saithik ngono lho. Aku nyawang blenger aku tenan. Rodok
piye anggere pas ngene-ngene ngono kuwi ketoke kok abut ngono. Kaya nek sing ewo-ewoi ngono lho. Iso. Nah, rada dicilike sithik ya. Piye nang? Ya ta? Iya. Oh, multi talenta lho, Nong. Bagong iso nembang suarane ya apik, ya to. Pak Buke ya sukses sawahe ombo Tegale Jembar. Wis. Perlu kamu pertimbangkan masak-masak. Ayo. Ngono lho, Nduk. Sapa ngerti aku iso besanan karo Pak Agus? Nah, iya. Ngono lho, Nduk. Dipikir, Nduk. Nggih. Piye ya? Ketoke ya Arya. Ya Arya, masuk ora iki? Dadi Bu Bagong masuk ora? Nggih, mboten sah ditangleti panene niku. Mboten sah ditangkleti. Wah. Aduh. Ayo apik. Ayo, mesti minder ta, Nong? Lek rabi karo iki pamane sok lho. Sok berapa puluh tahun kowe minder mesti. Minder lah kene kalah gede tadi. Ayo, luar biasa Arya. Nggih. Elok. Nom-noman ning niki berbaur dengan warga masyarakat. Ini gelem laden. Nggawa teh, nggawa jajan niki Aryani luar biasa dan mayoritas Karang Taruna di Celep Kidul memang seperti itu karena dia tahu bahwa kita hidup bersosial tidak bisa hidup sendiri. Itulah prestasi Karang Taruna sini. Yo, tung tak tung den tak tung tak de tung tak tung den tak tung tak. Nah, tasik. Ayo. Iya, wis. Bar iki yen dikongkon bapakmu kon ngopo aja gelem mergo njogete api awakmu, ya. Ayo, Semar kae bapakmu angger dodolan nang nggen kasir kan angger tengah rolas mek. Pak sampun, ndahan napa Pak Dalang? Kula wau ususe 3 teh kampul kalian buih lari-lari jadah bakar. Oh nggih Pak Dalang, monggo matur nuwun Pak Dalang. Lek beda karo awakmu iso tung, tak, tung, den tak tung tak, tung tak tung tak. Aku sesuk tak jajan ning warung ya, malam Minggu. Pak Cahyo prei. Pokoke aku teko duk sampean kudu ning gawangan langsung aku muni tung tak tung det kowe joget. Ayo. Nganti ra gelem aku balik, aku jajan ning Bulu ayo. Panjenengan mriko tapi kalih Oh, iya. Karo kowe, ya. Gila, cocok, Bagus iki lho mantune jenengan iki, genah iki, solekah iki. Solekah trima iki mbiyen dipedhot bolak-balik ya anteng ae. Ayo, nggih. Cocok engko tak perjuangne ya. Heeh, ya tak perjuangke. Wis aman. Ayo, luar biasa. Ketoke nek karo kowe awet tok le. Tenan ketoke nek karo kowe awet ya, heeh. 16 tahun toh? Umurnya 16 tahun. Nek kowe pira, Nduk? 21. Ora apa-apa kacek sithik. Ora apa-apa saiki usum tuwa sing wedok iki tak kandhani. Lah, contone ya kuwi. Ayo, nggih. Oh, sok jimimu dijolne. Lek bojo karo Arya aja nemak jimi keciliken. Paring ora tronton sok. Dadi mburi Pak Agus bojone kabeh ning kono, nggih. Makasih ya Le ya. Aja mutung, aja nesu, aja tersinggung lho ya. Ayo kudu ngono kuwi. Yo. Sangot. Duduk. Tung tak tung den tak tung tak tung tak. Tung tak tung den tak tung tak. Rono. Tung tak tung. Terus saya muni tung tak tung tak nanti tekan pawon. Terima kasih, tepuk tangan untuk Mas Arya, luar biasa, mentalnya hebat.